Mas, aku ki Apa? kangen pengen ketemu. Yo ngechat to sayang, nek kangen. Tapi arep ngejak ketemuan aku isen. Isin ngopo to sayang? Biasane nggre pengen yo awakmu ngechat ngono kok. Aku ndak arani aku wong wedok murahan tak ketelen aku isen, Mas. Eleh wong awakmu lho diluk-diluk wae ngechat kok ngomong isin-isin apa. Enggak suka aku. Pokoknya intinya lek pas aku ngechat, sayang, aku kangen pengen ngobrol bareng, berarti ya aku ki pengen jago karo kowe, berarti pengen ketemu. Lah piye arek temu arek jagong bareng. Bilang gere-gere ketemu ngono langsung mbok kongkon menek wit kambil kon ngemekne kambil kok. Bar kuwi terusan aku yo balik. Ngger teko ora nyampe ngobrol langsung mbok kongkoni menek kambil. Oh, gak usah ndek teleseh-teleseh ngono. Kuwi artinya aku pengen ketemu kowe, pengen jago.